Oh wis. Wong penayakan habis mandek wong ebing bae. Dene ngerti kanane. Wis. Iya. Ya yo balik. Hah? Domae nang Mas Miski. Oh iya kawin. Pindane ketiban sampur Kang maju kene. Oh iya kepriwe? Cekat-ceket, Cekat-ceket. nyong karo Rika ditimbali nang daleme Bapak Sinangsat. Berarti Bapak Klik Walgiono. heeh. Notok. Ngerti piyaine? Notok kudu notok. Ya notok. Yo notok. Nutuk. Yo notok. Nggih. Ndek. Oh, Pamane minangka wakile.